Iki lho yo carane gawe sambel pecel. Selain rupane ayu ngene iki, rasane yo enak, manise, pedese, asine ki pas. Carane masak, pertama goreng kacang cinone sing wis diumbar resik. Iki berarti sekitar 1,5 on, digoreng sampai mateng terus diangkat. Terus lanjut goreng bumbune ana bawang putih, lombok abang, lombok setan ambek kencur sak ruas digoreng sampai alum. Nek wis alum terus diangkat bumbune. Bar ngono lebokno blender kacang sing wis digoreng mang. Terus lebokno bumbu gorengane pisan, tambahi godhong jeruk sing wis disuwiri, tambahi gula abang sing wis disisir, terus banyu asem. Bar ngono kei uyah, terus tambahin banyu mateng sak cukupe. Bar ngono di blender sampai lembut. Nek kentele sek kentel tambahin banyune mateng yo. Nek wis lembut ngene iki dekekne mangkok pinggirno sik. Lanjut gawe kulupane iki tak dang sik kacang panjang karo godhong telo rambat, didang sekitar 10 menit. Bar ngono terus dibuka, tambahi tauge. Terus didang neh sedelok wae soalnya tauge gak perlu sampai mateng-mateng. Bar ngono iki kulupane wis mateng, kulupane siap diangkat. Lanjut goreng lawoe, tak gorengno tempe kemulan utawa tempe terigunan yo. Lali dirisi godhong brambang ben tambah suwet. Nah, nek wis beres kabeh karek imbo sego, jori kulupan nganggo bumbu pecele, aja lali kei timun karo kemangine, dekek tempe gorenge. Wis siap yo iki lho pecel gaweanku. Cuwocok digawe sarapan nek pas adem-adem ngene iki yo.